ingkang artosipun lahir. Terus mocopat niku kan tembang yang disusun untuk menggambarkan perjalanan hidup manusia. Izin Pak Dokter, yang pertama bukankah kita masih ngambang? Ya itu pertama. Jadi yang pertama serasa masih ngambang-ngambang dalam perut. Yang kedua baru kita lahir. Ya, serasa gitu. Mas Kumambang. Ya. Terus yang pertama itu Mas Kumambang. Kenapa kok diwestani Mas Kumambang? Mas Kumambang itu pasti yang namanya emas ini kok dados pengajeng-ajengipun, pengarep-arepipun sedaya menungso. Ini kan kabeh pengene duwe emas, dan emas itu kan logam mulia yang paling berharga. Saking mulianya, saking sucinya itu sampai kumambang. Kenapa kok kumambang? Karena di dalam rahim, ibu ini dalam kondisi di dalam air ketuban. Ramil tulisani Mas Kumambang. Ingkang sejatosipun ugi wektinipun nika tesih suci. Fitratallahu lati fatarana alaiha. Dipun ciptakaken dening ngarsanipun Gusti Allah kanthi kahanan ingkang suci. Dereng kagungan dosa. Nek menawi sampun dewasa kados Pak Kawit dosane pun kathah. Oh iya. Nanti kan niku tesih bayi, nalika dalam kandungan niku tesih suci. Ajeng mijil yen kala dipun tembangaken Pak Karsono. Dedalane guna lawan sekti. Jalan untuk mencapai pada kemuliaan dan kesaktian. Kesaktian yuk, maksudnya itu ya bagaimana kita bisa mendapatkan keluhuran sebagai manusia. Nah, niki dipun paringi piwucal kudu andhap asor. Nah, niku ciri khas orang Jawa. Tiang Jawa menika andhap asor. Andhap asor niku kalau bahasa Melayunya itu bisa menempatkan diri, meninggikan seranting, apa namanya itu istilahnya itu, tahu tingkatan lah, karo sing nom pripun, kali sing sepuh pripun, kali sak pada-padane pripun gitu. Terus kudu andhap asor. Andhap asor nika mboten kok merendahkan diri nggih, merendahkan hati. Ingkang dipun andhapaken nika mboten kok diri pribadi. Ning manah. Mboten rumangsa angkuh, sombong, sapa sira, sapa ingsun, nah mboten. Menawi kepengin dipun ajeni tiyang. Yo, guna lan sekti karo wau, dipun ajeni tiyang. Wani kalah luhur kasane. Nah, senajan teori niku nek sak menika nggih Mbok menawi terus saged dipun koreksi. Nek riyen wong alang nika mesti pungkasanipun nika luhur. Dipun mulyakaken. Ning sak menika kaunteranipun kadang-kadang pun benten. Nek ngalah itu malah saya ambles, pijak entek. Saya entek niku. Ning prinsipipun sejatosipun orang yang berani mengalah ini maknanya pasti dia akan mendapatkan kabegjan ingkang langkung kathah, langkung sae. Sapa sing gelem ngalah? Ngalah niku mboten kok terus kalah. Sebab carane wong menang itu kadang-kadang malah kudu ngalah dhisik. Ngalah bukan untuk kalah, tapi ngalah niku sebagai strategi. Strategi untuk memenangkan sebuah pertarungan. Terus niku nggih napa menika dalam pesan-pesan yang luar biasa. Niki nek ra perkumpulan ngeten niki mboten enten bahasan ngeten niki. Ini karena perkumpulan spesial, pembahasannya juga spesial. Lanjut
Napa menika kedah purun pripun tumpung kula yen dipun tumpung kula yen dipun dukan. Tidak melawan. Tidak melawan. Ini menandakan apa? Menandakan orang yang pandai untuk menahan nafsu. Nek kita kan nek disengeni terus bantah. Nah, wong sing seni bantah itu artinya dia tidak bisa mengendalikan hawa nafsu. Wong Jawa ki dipijak sikile ngoten men, sih niki tesih kagem Mas. Sikile singgo. Niki tesih dinggo. Ngapunten Nggih, ning nek tanggane Mas napa jenenge Katino lak matamu nanti. Mboten niku biyen klaten. Niku klaten niku. Yo pangapunten tak kawit. Iya. Terus ngoten nika. Niki Pak napa halus. carane napa Ini masih tinggi. menahan emosi, menahan diri. Nah, jadi kita itu harus pandai menahan diri. Samu barangipun terus semua hal itu kita harus bisa menahan diri. Lajeng nika pupuh ingkang nomor kalih nika nggih mestinipun kathah ugi piwucal-piwucal ingkang sae lan nggih artosipun sami bagaimana kita bisa mengendalikan hawa nafsu, bisa mengendalikan diri dalam kondisi apapun. Langkung-langkung kula bilang sami yang jauh dari akar budaya kita merantau ke budi-budi niki kalau tidak bisa mengendalikan diri, wah niku kacau. Kula riyen pas pertama kali enten Rio niki angger pendak seminggu mesti gelut. Sebab benten nek enten mriku kan enten Jawa. Wong niku alus-alus satpam ngoten teko nggih. Badhe tindak pundi Pak? Enten mriki mboten. Bapak mau kemana? Waduh. Ada juga. Oh, kan juga. Nah, tapi ternyata yang budaya beda. Nggih. Kudu pandai membawakan diri. Suwe-suwe itu sinau. Penyesuaian. Penyesuaian. Nggih. Nggih, Mbok Nai ngaten. Wonten ingkang dipun aturaken sanesipun monggo. Nggih, matur nuwun. Kapul mulur, angesti kang besus, antuk kadong murkan, cengceman teres lan pitasi. Cengceman teres lan pasir, Kapul mulur, kapul mulur, kabyake ora prasaja. Ini ora panjang maksudnya. Kapul mulur, kabyake ora prasaja. Yes. Karep pasti maksih mulur. karep pasti nasi mulur, Saengga tumaksa saengga tumaksa, karep ingkang nara kasir. karep ingkang lara kasir, Kang diandung kang diandung ngendi-ngendi ora ana. endi ora ono. Nano kaleksanan Mulur golek semat satus, semat satus, lamun katarima, mulur golek 1000 ringgit, yen katekan golek montor bis kang indah, yen katekan golek bojo putri ayu,
golek bojo putri ayu wasis tur hartawan yen kelakon mulur malih para nyai nira kudu ayu indah para nyai kudu ayu indah Nganggo yang muni ora nganggo me. kabul melur Nek mulut barang. yen katekan golek bojo putri ayu wasis tur hartawan yen kelakon mulur malih para nyai nira kudu ayu indah kabul mulur ngesti kang besus-besus antuk cardong murkan jem-jeman teres lan tasik kabul mulur kapyake ora prasaja Nganti tekate Mas ngikuti. Ayo Mas sampean anu Majoka ngikuti. Heeh. Anu Mas anu. Mas mikir nang Mas meneng kaya. Nah, Pak. Nah, niku terakhir. Nganut malah. Bareng nganut ngomong ke ingkong. mesti tekan anggon kang wit nyot oh iki nomor 12 iki mun Lain niku lain. Jadi 11 Nggih. Monggo. Monggo saiki mulai saking pertama niku wau dipun tulas. Nah, monggo Pak. Nggih. Ya. lirik derajat kamonceran amre luhur
Tanah bising kabeh cekap pinteran tanah bising kabeh cekap Mas Pak Junawan, pripun? aku lagi laran ya saiki Lah iya to. Enak men. Nak unyi-unyi ini. Mboten ketok. sing etok sampai utang Umasira kepengin dadi temenggung kepengin dadi temenggung lamun kasembatan mulur golek dadi pati yen katekan golek jumeneng narendra golek jumeneng narendra nulya golek datu ning proratu dadi ratu ning ratu Nano nono nono. kalamun Kelakya. kalamun kelayan golek dadi ratu ning jin Triprayangan kutu walang bego nomor 12 terakhir Niku Mas Joko. Ayo. mesti tekan anggon ta sami ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun dipun bedah menika pareng matur bilih sedaya tembang wonten ing macapat menika boten naming mawa kaendahan. Nanging ugi mawa bening. Mawa napa menika pitutur makna yang luhur. Nah, itu makanya tunjuk ajar kalau dalam bahasa Melayunya. Nah, kalau reso ingkang kula jenengan sawiwas menika yasanipun Ki Ageng Surya Mataram. Ki Ageng Surya Mataram menika putranipun Sultan Hamengkubuwana kaping 7 ingkang nomor 55. Jadi anak yang ke-55. Mulai jenengan piro to? Namun karena beliau itu tidak Pejantan tangguh. tidak bisa menikmati jiwanya itu tidak di keraton, nah jiwanipun malah di
luar keraton, pramila meninggalkan kehidupan keraton lajeng mleboro ngantos dumugi wonten ing desa-desa lah ngeten. Nah, lajeng ilmunipun juga dipun sebat ilmu jiwa bejo. Jiwa bejo. Nah, terus ini ilmu psikologi Jawa. Yang murah padahal banyak yang nggak tahu nih. Ilmu titen psikologi Jawa, ilmu bejo. Nah, artinya bahwa orang itu akan mendapatkan bejo atau kebahagiaan kalau dia bisa mengendalikan diri. Nah, pramila niki dipun emutaken wiwit saking pupuh ingkang sepindah pocong nika sampun maringi pituduh dumateng kula panjenengan sami supados kula panjenengan sami nika saged beper hawa nepsu sebab hawa nepsu niku ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung. Niki nek sing pupuh sepindah nika lire semat golek kasugihan kulo umpamane sira ngudi pametu saringgit yen katrima ngupaya 10 semat. Niki golek seringgit, wis oleh seringgit. Oleh jane awale niku wah engko nek oleh seringgit iki seneng. Ning terus ijek kurang meneh. Terus oleh golek 10 semat melih. Oleh 10 men mungkin getese mulur melih. Mulur melih. Dados jiwanipun kula panjenengan sami nika dipun gambaraken niki teorinya itu mulur mengkeret. Mulur mengkeret. Jadi jiwa kita itu nek ora iso dikendalikan mulur ngangen-angen macam-macam. Di bojo siji pengen loro, di bojo loro pengen telu, itu telu ning papat. Ora rampung-rampung, mulur. Tapi nanti kalau sudah bisa mengendalikan itu mengkeret. Mengkeret itu oh iya wis rumangsani, wong wis tuwek ngono nggih. Terus iso menerima dan seterusnya. Itu namanya mulur mengkeret. Ngantos-ngantos wonten ing tembang nika saking mulure kekadoan niku malah ngantos ngeluwi utawi nglangkungi napa menika panguwasanipun ratu. Wis dadi ratu umpamane nika nggih. Umpamane dadi ratu niku pengin dadi ratuning ratu. Ratuning ratu, dadi ratu sak donya niku piye carane supaya ratune niku dheke. Niki kaya sinten niku? Donald Trump. Donald Trump. Ngoten niki. Lire derajat kamonceran amrih luhur akeh marganira ana ingkang saking singgih kapinteran tinapi ing kabecikan. Terus keluhuran derajat niku tata carane untuk mendapatkan macam-macam. Wonten kasugihan, wonten kapinteran. Ning niku mboten badhe ndadosaken kula panjenengan sami kok napa cukup. Arepa sugih, arepa pinter urung cukup. Mengke golek kebahagiaan yang lebih lagi, jadi mulur lagi. Niki digambaraken dadi tumenggung. Pomo sira kepengin dadi tumenggung. Dadi tumenggung. Tumenggung nika nek sak niki pangkat apa ya iki? Bupati lah iki. Bupati ya, dadi bupati. Terus pun dados bupati lamun kasembatan, wis kesembatan lakon. Mulur golek dadi pate. Mulur meleh, anggere dadi tembung mulur dadi pate. Yen katekan golek jumeneng Narendra. Wis dadi pate pengen dadi
Narendra. Narendra dadi ratu. Puasnya ya. Berarti tidak ada puas-puasnya. Ya toh, wis dadi ratu men mengke nggih ngaten mulai tambah mulai. Nulya golek dadi ratu ning pro ratu. Dadi ratu ning pro ratu. Kalamun kalakyan, kalamun wis keleksanan. Golek dadi ratu ning jin. Wis menungso ora wis diratoni dadi ratu ning jin. Nah ini menggambarkan bahwa manusia itu menus-menus tur mangsa dadi mboten enten watesipun. Pramila nika pipucal luhur saking Ki Ageng Surya Mataram memberikan pelajaran kepada kita semuanya supaya kita ini bisa mengendalikan hawa nafsu. Sebab ternyata kebahagiaan itu tidak kok berapa banyak yang kita dapat, tapi bagaimana kita bisa menikmati yang kita miliki. Namanya syukur. Nah, namanya syukur. Terus niko mungkin di waos nanging nggih dipun pedhah iki wates mangertosi menapa ing dados menapa menika surasaning tembang kula. Nggih, kula menawi sawetawis ngaten. Padahal ada yang mau diskusi atau menyampaikan pendapat gitu menapa monggo. Monggo Pak, niku moderator jenengan. Nggih, monggo niku Pak Ketua. Sampun